Dewi Nawangsari jelasan ingkang raka sampun sumadyo lenggah wonten ing kursi Gading Dampar Kencana. Ibu dene paripurna anggen kawula nyondrani piagum kekalih ibu dene samenika kula aturaken dhumateng para Ibu Bumi Ranggono ingkang sampun badhe nggih kliru kami sosokan Bu nggih saking sakrale nggih matur sembahipun. Kilo pita kangku lumampah kadya kawicaksanan anggenipun sedheripun ingkang sampun ngeningaken cipta rasa manunggaling griya tumuju wonten ngarsaning Gusti Murbin Jagat Gusti Maha Kawasa ingkang sami sesarengan inggih menika kedalaken wujude inggih menika sekul suci ulam sari utawi sinebat inggih menika uga rapih pakuwatan mugi tansah inggih menika pikantuk wahyu sejati saking Maha Suci. Selamat to desane, selamat to padhepokane. Sehat to panjang umure sing duwe gawe. Uga lancar rezekine. Ayem tentrem bagya mulya gedhe derajate. Nglanggahi inggih menika derajatipun para raja, para ratu, ucapi para winasih kanthi kawicaksanan. Weneo sandang lawang tangan tetulungu budi pakerti kang becik dhumateng inggih menika Bunda Nawangsari ingkang malenggah wonten ing Ripalenggan Padepokan Agung mriki. Kadya kawicaksanan tulisanipun mundi inggih menika lelampang pangruwatan ingkang sami sedhayanipun para pamengku ingkang andheng derek kanthi tulus ikhlas lila lawan legowo. Acaripun ngeluri paninggalanipun Mbah Atun kang cikal bakal kang babat